nejing bini rong dino manggung kudanan ya yen delalah padina iki ronda erek sa aku ngenteni marak

njiku eler Leng... so madhotraseng Sentiar... tyas eng son

sing tyap teat... nganthani pa to mbledhuk celuk lagam yen ing tawang monggo Mbak Yim Seng di Mas Ya katon mm. monggo Oh katon monggo Nggih yeah. Mergo iki tinine lo, mm. karyane, tini kase, nah. Nah. Nah, mm. ya <laughs> dobel mm. yeah. lho nah, Mas Dobel gaweane tau. Loro ya tini kabeh maksude iya nah mulo kuwi ning cicit kok lor ning cicit kok kidul Kidul kulon Saiki ora tau ra kenal le Buah nek cicit tini Kuntoro sexy suti ni tini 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 ya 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 nen Dạ, dạ ora tak ngono nang khusus ramang iki Haji. Kowe sampun sarimipun apa Mas Amin? Oh, iya sayang. Barangan Wijaya. Ya, sayang. Sri Wijaya. Sri Wijaya. Hei. Yo ganti jeneng isih gumeng e opo budaya. Ya, ya. Areng graja es rada adem-adem nggih Pak nggih. Lah iya. Ah nggih. Lah. Lah meneh kok nah. metu lho, <laughs> ya, mergo <laughs> rezeki lumintu. Rezekine ya waluh mate. Ya sing bareng Ya Mas Hadi tanggane dhewe. Nah, mas Hadi sakono. Kan Mas Hadi ah, iki jenenge ngate iki dhe nganggo pelet apa oh, mandi. mandi mandi. Lah ah, iya Mas, ya, ah. <laughs> mas. ganti Jaya Wijaya. <laughs> iya, namane anak lanang jendral. Sho sho cinta luar bagu Tangis hati hey, oh iya dengar rong suara teh hati hati Matur sembah nuwun kulo panjenenganipun Ayu Tini Kuncoro. Oh, ngoten. Oke. Okay. Nggih. Matur sembah nuwun, asalamualaikum kulo Ayu Tini Kuncoro. Iki ya bos ketoprak. Ndana. Ningose menaseh kalah Kuncoro karo Kiabi Wijaya. Yeah. <laughs> Nyapane Isa. tidal ya ana tok iki ape piye apa aku kokoso yatine kuncara wis ora kuncara